Lae mbegegeg ugeg-ugeg sadulita hemel-hemel ndak waspadakake kang prapta ana sudungku karang kadempel iki Wanara Seta mantan Gembong Swela Giri Anoman ya Senggana padha becik sak tekamu Anoman. Inggih Kyai Nirbaya Nirsangsaya praptanipun Anoman wonten ngarsanipun Kyai Semar Badranaya kepareng ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk dumateng Kyai Semar. Iya wis ndak tampa kanthi bener becik gawe bombonging pikir Gambira Marwata Suta jroning nala ora liwat pangestune Badranaya tampanana Anoman. Nuwun inggih kula pundi dados jejimating gesang kula Kyai. Kejaba saka kuwi wis sawetara wanci Semar Badranaya ora pasatemon lawan jeneng Sira Senggana. Kok njanur gunung kadingaren jeneng Sira Anoman prapta ana kene. Ana parigawe apa Senggana? Kyai lumaing bawana kureping akasa boten wonten ingkang saged kula suwuni pirsa kejawi namung paduka Kyai Semar Badranaya ingkang jinejer dados pamonging tanah Jawa.
Perkara apa Senggana? Perkara apa? Babagan tumrap gesang kula punika Duh Kyai. Rumaos kula gesang wonten Madyapada. Kula gesang wonten Madyapada menika sampun dangu sanget. Anggen kula suwita utawi puruhita dumateng ngarsanipun Prabu Rama Wijaya ing negari Pancawati. Duk rumuhun kinten kula sak sampunipun rampung anggenipun netepi jejibahan ngrubuhaken negari Ngalengka. Duk rumuhun Anoman taksih ginanjar umur ingkang panjang. Kamangka Kyai, bendara kula sinuwun Prabu Rama Wijaya sampun muksa murut marang kasedan jati lan malihipun Duh Kyai, kadang-kadang kula wanara inggih sampun paripurna gesangipun. Lah kok Anoman ing ripalenggahan sakmangke dereng wonten titikan kapan Anoman dipun timbali kalian Gusti ingkang akarya jagat. Kyai, lepat kula menika menapa? Dosa kula menika menapa? Kyai Semar, kula nyuwun pejah Kyai Semar. Aja ngawur kowe Anoman. Anoman malompat sampun prapteng witing naga sahari mulat mangandhap katingal. Manodya yukurwaging gelung rusak waralan kesma kang ego-ego kaeksi Anoman Senggana, kowe aja waton ngucap, kowe aja waton omong, ning kowe ngucap sing nganggo waton, kowe ngucap sing nganggo dasar. Kok kowe njaluk mati ning Semar ki ketemu pirang perkara? Ingkang menang Hamurba kang sarta Hamisesa. Patine manungsa kuwi dudu sak padaning titah. Ning kabeh kuwi ana astane Gusti Kang Maha Murah. Senadyan kabeh umat bakal tumekaning pati, asale lemah bakale uga dadi lemah. Ning yen uripmu kuwi isih ginanjar umur sing panjang, tegese Anoman, tegese darmamu ana Madyapada iki durung rampung. Yen kowe njaluk pati ning Semar Badranaya, siji kowe kuwi kleru, loro tegese kowe nggege mangsa gelak wanci. Ngrajang kodrating Gusti tak kandhani ya Anoman. Wong mati kuwi pinirang dadi telu. Siji Pati Nista, loro Pati Madya dene sing pungkasan Pati Utama. Siji Pati Nista kuwi tegese pati kanthi nerak kodrating pangeran kanthi cara bunuh diri, ngombe racun lan liya-liyane.
Yen iki mengko nganti mbok lakoni tengan, nyawamu ora ditampa karo sing kuwasa. Wekasan nglambrang dadi jim setan priprayangan. Kuwi sing diarani Patinesta. Lah ndungkap sing angka loro. Ana sing angka loro diarani Patimadya. Patimadya kuwi tegese patine manungsa kang wis ndungkap mangsa kalane. Pancen pati wis dikersake karo Gusti sing akarya jagat. Perkara swarga apa neraka kuwi gumantung amal tumindake nalikane urip ana alam donya. Yen pancen tumindake bener becik nglakoni kewajibaning pangeran, ngedoi apa sing dadi larangane, iki mengko bakale cadhangane ya kaswargan sejati. Ewadene yen uripe ana ing alam donya iki mung ngoyak butuhe hawa. Nyingkur marang pitutur kang sarta ora gelem nindakake perintahing pangeran, mengko cadhangane ana neraka jahanam kuwi sing diarani angka loro kang winastan Patimadya. Ewadene Senggana sing pungkasan diarani Pati Utama. Apa to maknane? Maknane apa Pati Utama? Pati Utama kuwi tegese pati kang dijalari bebela bebener mbelani kautaman. Contone para pahlawan kusuma bangsa ingkang netepi kewajibane wekasan mati ana medan laga utawa ana ing sajroning peperangan. Kuwi ganjarane yen mati tenan munggah ana ing swarga tundha sanga. Lah saiki kowe kari milih Anoman, kowe kari milih Senggana. Senggana utawa Anoman kepengin mati nista, mati madya, apa mati secara Pati Utama? Kula kepengin Pati Utama, Kyai. Semareka den prayitna semuni rarire eka ambale ditiyani gandayani trisanya purnama sasi yen kowe kepengin mati utama ya tebusen. Merga dharmamu urip ana alam padhang iki durung rampung Anoman. 1 pesti, 2 jodho, 3 wahyu, 4 derajat pangkat, 5 donya kuwi ana panguwasaning Kang Maha Kuwasa. Nduning ngestoaken dawuh Kyai Semar. Ning Anoman kok diganjar umur dawa ki ana sebabe, ana penyebabe Anoman. Sababipun punapa Kyai? Apa kowe lali? Apa kowe lebya? Yen Senggana kepengin ngerti bakale tak dongengi. Kaya ngene ceritane kenang apa kok Anoman pinaringan umur dawa. Nalika biyen Anoman isih ngabdi utawa suwita marang Prabu Rama Wijaya Duk Rumuhun. Satriyaning tanah Jawa. Rungokno ya, kenang apa penyebabe Anoman utawa Senggana kok diganjar umur dawa. Kaya mangkene ceritane.
Kapan nyoto saya tidak tangkap purba dening manungsa ya Sinta kowe ning endi Cahayu? Ingkang Triprakara godhong kalawan bejo Yaksa Gora rupa ora sedeng nalendra yaksa alalaku kang malawaya ingkang paribasan tangis kalindesing wengis Umara kinebut dewaning antaka aning peperangan sari kuda palwaga iki maewu-ewu kang dadi tumbaling pabaratan prajuritku tumpes tabes wadya balaku gusis nganti sedulur lan anak-anakku uga melu dadi korban wengising peperangan iki mergo anggonku ngeboti marang katresnan suci yaiku Rekyan Dewi Warasinta. Pancen bener para sarjana ingkang sujaning budi biyen. Nate paring kandha nate ngendika yen perkara wong wadon utawa perkara wong wedok jagat iki iso geger. Sedulur iso mati, bondo iso entek ya mung penyebabe perkarane nggur wong wedok iki bener. Ya. Rama Wijaya. Aja girang-girang gumuyu, aja gembelo sirahmu Rama Wijaya. Rekyan Dewi Warasinta bisa kok rebut. Rekyan Sinta bisa dadi bojomu. Yen sirahe Dasamuka wis bosok koklok dirubung laler. Slendra kang rasa, slendra kang jiwa. Rama Wijaya. Rama Wijaya adhepun aku Dasamuka ya sangrah Panaraja.
Lah iki menungsane. Segara bala kang tumingal perang campo samya medali lur dadit wilating gada danyuwangkong mangun jang nedi iki yen ora sisip sing dadi panduluku Aratu Ngalengka Diraja Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana-raja. Latialah Rama Wijaya piye? Prabu Dasamuka mumpung durung kedadian sira tumekaning pati. Isih gedhe palimarmaning sun marang jeneng sira Dasamuka nungkula dene garwaning sun Rekyan Sinta balekna marang panjenenganing sun. Yen to kateman mangkono bakal lestari anggonmu dadi ratu ana ing praja Ngalengka kene Dasamuka. Piye? Aku mbok konungkul. Iya. Anggepmu kowe kuwi sapa? Kowe ngiman karo aku, kowe ora susah ngiman karo Rahwana-raja. Boyongen Sinta, kukupen negara Ngalengka. Nanging yen wis bisa pedhot gulune Dasamuka ngadang-adang dadi batang ragane Rahwana-raja. Yen to pancen mangkono pranyata kuwi Nalendra kang wegah nampa wewarah nampik pitutur becik nduwa piwulang utama. Kowe ratu sing wengis Dasamuka, sing wengis kowe Rama Wijaya. Kowe ora ngilu karo kahananmu, kowe ora ngilu karo gitokmu. Kowe ngorbanke nyawane ewon prajurit munyuk mung kanggo nuruti tresnamu marang badan sapata. Mung kanggo nuruti kaperluan pribadimu. Ning mung kanggo nuruti nafsu serakahmu. Kowe wong biangsat Rama Wijaya. Munyuk-munyuk kae mbok apusi, mbok go beteng leteke ngatimu anggonmu kabondo marang katresnan. Wadya bala Ngalengka mblasah nganti kaya babatan pajing iki merga saka nafsu kekarepanmu Rama Wijaya. Kowe kabondo ing katresnan nganti kowe ngorbanke pirang-pirang nyawa. Apa ngono kuwi dudu wong kejem? Apa ngono kuwi dudu wong mengis? Kondange akeh sing ngandharke kowe titising Dewa Wisnu, dewa kang andum kabagyan. Dewa kang andum katentreman, nanging babar pisan Dasamuka ora percaya. Kabeh mau ora ana nyatane. Kang mestine Wisnu kuwi dewa gawe tentrem, dewa gawe kabagyan. Nanging yen kowe kuwi dudu Wisnu ning kowe ratu sing kepanjingan jiwaning iblis. Kowe ratu sing watakmu kaya kewan tanpa duwe rasa welas kang sarta asih. Ora duweni rasa asih marang sak padane sawangen. Sawangen para wadya balamu padha mblasah kae kabeh saka tumindak lan pakartimu. Kabeh saka pokal gawemu. Kowe ratu sing jirih getih wedi mati, kowe aling-aling bangsaning munyuk sing padha dadi korban. Kowe dudu menungsa Rama. Kowe bangsaning sato kewan, kowe jagal, kowe iblis Rama Wijaya. Aja kleru panampa Dasamuka. Yektine nggonku napaki perang iki ora mung kasurung brantaning asmara. Njaluk baline Dewi Sinta babar pisan ora.
Nanging sing luwih penting sing luwih wigati kewajiban ingsun iku ndrasta memalaning jagat ingkang sinandhang ratu ngalengka sakwadya balani. Mula aja nganti tumpangsa ideping tekad, aja nganti warsa nggone matrapake katresnan lan kewajiban. Ingkang ingsun tindakake mung kudu nyirnakake sukertaning bumi kang ora ana liya ya mung kowe Dasamuka. Dene garwaku Sinta mung kinarya pancatan. Anggonku bisa sak bejagong kelawan kowe. Dene sak rampunge peperangan iki bakal katandha jaman kang anyar kang kebak ing katentreman ya kuwi jaman Kerta lan Raharja. Wah, gombal Prabu Rama gombal. Ucapmu kabeh mau ora ana nyatane. Kabeh ucapmu mau mung kanggo ngetoke suci ning tumindakmu ana ngarepe wadya balamu. Nanging aku weruh regetaning adimu. Aku weruh regetaning rasamu, kowe wong lanang kang kaprawasa dening bojo. Kowe wong lanang kang uripmu dikunjara dening katresnan, dikunjara dening Sinta. Jejermu satriya nanging sejatine kowe kuwi wong lelemeran. Kowe wong jireh, kowe wong ringkih Rama Wijaya. Sakarep anggonmu ngarani Dasamuka. Ingkang baku Rama Wijaya mung netepi wajibing urip, mbrasta angkara murka ngruwat reretuning jagat kanthi teteken adiling hukum. Ganjur hilang nyawamu. Mlayu we Rama. Hey! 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 Ah! I! Wah! Ah! Hey! I! Ah! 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 Hey! Ah! Hey! Whoa! Push! Hey! Hey! Third! Mati ya. Out. Ah. Out. Da. Out. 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 Wow. Out. Wow. Back. Out. Out. Wow. Out. Yo, durung kalah aku.
Hai. Mangkahang sesumbar lindu bumi getar bumi gunjing gumaludu guntur ketuk umop kang joloni di aja sinengguh Rama Wijaya mundur mung tekan semini Dasamuka lena kaprayitnan lair batin ketaman jemparingku kelakon tinjung akhirat nyawamu kowe Rahwana Raja. Ucat nalika samono njrebabah ndepani lemah Nalindra ngalengka diraja Prabu Rahwana Raja eling-eling Sang Dasamuka hanggaduh wujudipun Aji Pancasanya senadyan to dumugining pralaya lamun isih ngambah lemah ngidit kirut kanang limut Hanjalari Sang Dasamuka gregah lamun to kaseliring angin mamiri ingkang gugah rasane Sang Dasamuka. Rahwana Raja, aku durung mati. Adepono Dasamuka.
Aji Pancasanya. Hi oh hi oh hi oh hi oh hi oh hi oh. Hey hey hey. Hey hey hey. Begegek ugek sadulita mel-mel. Tek elok meng Dasamuka kae. Dasamuka angger kenek panah mak slep ngletak kok urip neh. Wis mak slep ki ngletak lho. Ditinggal ngerokok dilu kok urip neh. Angger mati ditinggal dilu tengil-tengil urip neh. Iki engko nek ora ditandangi nek Semar ora turun tangan iso-iso wayangan bar jam 7 isuk engko. Ya, Semar kudu prayitna nyawang kahanan sing kaya ngene. Yen ora tak pethukne karo bocah siji iki, genah ora rampung-rampung perkarane. Ada apa, Papi? Kok raimu sing metu? Aku ora nyeluk kowe iki. Lho, krunguku emang nyeluk aku. Krungumu piye, Bagong? Krungumu piye? Gong rene ning kene nek kimcil ngono. Ora nyeluk aku to. Aku wis ora butuh karo kowe. Aku wis muak karo kowe. Ora kaya WC ngono kok. Lah sing nyeluk sapa? Bapak Semar nyeluk sapa? Aku ora nyeluk kowe, ning aku nyeluk Raden Anoman. Anoman? Heeh. Anoman si kethek putih? Heeh. Dipersilahkan. Ana apa Kiai Semar nyeluk marang Anoman? Apa enek kethek kok dijunjung ngono. Prabu Rama mengsah tanding Sang Rahwana Raja. Banjur Prabu Dasamuka duweni Aji Pancasunya. Dayane Aji Pancasunya angger mati isih ngambah lemah, iso bali urip meneh kaya wungu saka nendra. Lah banjur apa sing kudu ndak tindakake Kyai? Kula tak takon kalih Raden Anoman, kula badhe tanget kalian Ndara Anoman. Takon babakan apa? Ndara Anoman tesih seneng dolanan gunung napa mboten? Njenengan tasih doyan dolanan gunung napa mboten? Doyan nganggo banget lah. Sampeyan jebol, sampeyan bedol Gunung Karungrungan. Gunung Karungrungan nika jenengan bedol. Nalikane Sinuwun Rama Wijaya nglepasi panahe Guwa Wijaya. Nalikane panahipun nancep wonten dadane Dasamuka. Badane Dasamuka jenengan tablek ngangge Gunung Karungrungan. Karben Dasamuka ora bisa ngambali urip meneh. Ya aku njaluk pangestu Kyai.
Campuh Hei! Hei! Mati Widasamuka. Ora mawurahan campuh sajroning trang bebelan negara. Ayo uripa maneh Werahwana Raja. Ora mawurahan campuh sajroning trang bebelan negara. Ayo Angudarit jasrariwut Urwati rawat wawadi-wedi lamun kauningan mring sang hambek maladi tanwandi binarati bloko Anoman aja gegeden rumangsa dupeh kowe wis paring pambiyantu marang panjenengan ingsun nyirnake Prabu Rahwana Raja. Babar pisan aku ora ndugamana yen to lancang tumindake Anoman tanpa njaluk palilah panjenengan ingsun. Kowe wani nablek gunung karungrungan Ratu Ngalengka-Diraja Prabu Dasamuka. Dina iki rungokno supatane Prabu Rama Wijaya. Ya saka gedene kaluputan, saka gedene kesalahane Anoman. Gedene klera-kleru tumrape Prabu Rama Wijaya. Nggonmu wis wani tumindak dudu mateni musuhe Prabu Rama Wijaya tanpa njaluk izin kelawan panjenengan ingsun. Tumindakmu lancang wani ngremehke Prabu Rama. Rungokno supataku. Krana srana kanggo srana midana dosa kang sarta kaluputanmu. Uripe Anoman besok bakal diganjar umur dawa. Kepara nganti 600-700 taun uripmu besok. Waduh, mati aku. Sinuwun. Prataruna Hangudya Sanes karamong prasatune dumati marsudi enawa tangane gunane pisane sandhya
Saora-orane Prabu Rama Wijaya kuwi rak titise Bathara Wisnu. Sabda Pandhita Raja Ratu pangandikane Nalendra tan kena wolawali pindhawe Kresna tumetes ing dlancang seta yekti datan kena den ilangi. Senggana mula lelakon adile mung dilakoni, panandang adile mung disandang, mbok menawa kodrate uripmu pancen kudu kaya mengkono. Semar ya melu kleru, Semar ya melu luput. Ning nyatane umur dawa sing wis disabdake dening Sinuwun Prabu Rama, tampanen ya Anoman, tampanen kanthi jembaring ati. Merga senadyan umurmu dawa nanging ragamu isih kuwawa netepi darmaning urip ana Madyapada iki. Nuwun inggih ngestakaken dawuh Kyai Semar. Kowe wis isa nampa lelakon iki apa durung? Inggih saged. Sing ikhlas rasamu ya Senggana. Nuwun sewu Kyai. Piye? Saksampunipun kula puruhita dumateng Sinuwun Prabu Rama, kamangka Gusti kula Prabu Rama menika sampun murut ing kasedan jati. Lajeng kula kadidene kecalan pengayoman. Kula badhe suwita dhateng sinten, kula badhe puruhita dhateng sinten. Keparenga paring dawuh dumateng pun Anoman, nuwun inggih pun Senggana Kyai Semar. Ngene ya Anoman, ora suwe maneh Gustimu Prabu Rama Wijaya bakal manitis marang titah ing Madyapada. Ya priyayi sing ketitisan Prabu Rama Wijaya kuwi kang bakal dadi papan pasuwitanmu. Mekaten Kyai. Iya. Mula prayogane jeneng sira Senggana luwih dhisik tetugura tapa brata ana sak kiwa tengene Astana Gadamadana. Astana Gadamadana mono papan pesareane leluwur-leluwur negara Mandura. Yen jeneng sira mapan ana kono kok urung ketemu karo priyayi sing ketitisan Prabu Rama Wijaya, aja ngalih saka papan kono. Gusti sing bakal nuntun lakune Anoman. Aduh matur nuwun Kyai. Lenglenging driya mangu mangun gong kanduhan rimang lirlena tanpa kanin. Yen tam tulus mengko Sang Dyah Utama kadidene lumampah ing wanci pangklong kepapak obor sewu Kyai. Midhanget sabdanipun Kyai Semar Badranaya. Padang teterawangan raosing manah kula ingkang nembe hanandang pepeteng. Menawi mekaten kula badhe nyuwun pamit. Kula badhe nyuwun pamit Sang Kyai badhe tetugur utawi nenepi wonten sakiwa tengenipun Astana Gadamadana. Mboten badhe uncat saking papan mriku menawi dereng pepanggihan utawi ketemu kalian calon boyo sinten ingkang dados pasuwitanipun pun Anoman lan ing sinten ingkang dados panitisanipun Prabu Rama Wijaya. Wis kana mangkata aja nganti mayang tumoleh lakumu. Mbarengi sintrang samirana, muga-muga sembada kang jinangka, raharja kang sinedya. Anoman. Sintrang samirana ing pereng mare, pandikan puru ing parang. Tinuntun ing manan, tumapa ing lelakon. Sintrang samirana ing pereng mare, pandikan puru ing parang. Tinuntun ing manan,
langenira sang nar pati lampah hira alon kinarabak badaya yuarana nira ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara, mugi katentreman karahayon lan kaslametan tansah kasarira marang pargagong ing negara Dwarawati. Anakku bocah bagus, anakku bocah sigit, bocah Jentara Samba, Wisnu Brata. Kawula nok-nok wonten tinimbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama Dewaji, amiji dhateng keng putra ing parang Garuda pun Samba. Setyaki kawula wonten tinimbalan duh Koko Prabu amiji dumateng keng rayi ing swala bumi pun Setyaki. Sawetara dikepinakne anggone padha lungguh yodi. Ya ngger panjenengan ingsun ora bisa mawan pangandikan kanthi pratitis marang jeneng sira sakarone. Awit jeneng sira padha sumurup lan mangerteni mbok menawa dina sakmengko Praja Dwarawati kerawuhan tamu agung saka negara Mandura. Inggih, kawula nok-nok Dewaji, sasana saha wanci kula borongaken dhateng Rama Dewaji anggenipun badhe manembrama rawuhipun Wa Prabu Baladewa ing Mandura. Iya samba banget panarimaku. Duh Koko Prabu jimating gesang kula donya prapting delahan. Koko Prabu Baladewa
Sami wilujeng sak rawuhipun Koko Prabu Baladewa dumugi ing negari Dwarawati mriki duh Koko Prabu. Weh la dalah. Iya ya Kresna iya. Niring sambikala ora ana alangan sawiji apa budal saka omah kula temeka ing negara Dwarawati. Tansah ginanjar karaharjan kang sarta kawilujengan, ora nyandung sambikala sawiji apa. Nuwun inggih duh Koko Prabu. Piye Kresna? Sak rawuh paduka Koko Prabu kang rayi ngaturaken pasegahan panakrami pambagi mugi kunjuk sahandhap padha paduka njeng Koko Prabu Balarama. Iya ya Kresna. Dahat katedha kalingga murda seh panakramamu yayi ing Dwarawati ingkang mentah marang pun Kakang ing Mandura. Kosok baline Kresna, puja pangestawanipun Kakang wae tumrap marang Yayi Harimurti. Nuwun inggih Koko Prabu. Gorawalan anggen kula mundi kapetekaken wonten ing jaja rumeketing Wardaya miwah ana rah daging kayuwanan. Mboten langkung monggo kula dherekaken lenggah kanthi prayogi duh Koko Prabu. Piye Kresna? Monggo kula aturi lenggah ingkang prayogi. Lah iya to. Kaya-kaya ora kurang prayoga anggonipun Kakang lungguh dina ing sakmengko. Duh Koko Prabu, piye Kresna? Sak sampunipun lenggah ingkang prayogi sumangga kula ngertos bilih sak palenggan sak mangki paduka Koko Prabu rawuh ing negari Dwarawati semunipun wonten babakan ingkang wigati. Slendra ingkang raos slendra ingkang batos. Kaparenga kang rayi ing Dwarawati sumedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nyadong rumentahing sabda pangandikanipun Koko Prabu Balarama. Non ngestokake dawuh Yayi Kresna. Pramara reh mangus memyong ambrang Kati karunaning kaswase ring marga hamalatgung Risang gondo wastrat mojo leng-leng lalu mangulah hati Kresna prabanipun Kakang ing Mandura tumeka negara Dwarawati iki angka sepisan kepingin tilik kayuwanane Yayi Kresna sumrambahe para warga Gong ing negara Dwarawati. Puja lan puji syukur kang jero yen to kabeh tansah ginanjar kawilujengan kang sarta kebagas warasan. Ewadene angka 2 pun Kakang ngaturake alam oneng, alam kuwi tembung lawas, oneng kuwi tegese kangen. Awit wis sawetara wanci ora bisa wawan pangandikan kanthi pratitis kelawan jeneng sira Yayi Kresna. Janjane ngono pun Kakang ya kepengin nalikane pun Kakang miyos siniwaka ana ing negara Mandura. Wekasane Yayi Kresna tilik sambang ana ing negara Mandura kono. Ning mbok menawa kepinginanipun Kakang iki sajeke urip ora bakal kelakon. Jalaran Yayi Kresna wis sumpah kang disekseni jagat raya saisine. Nalikane kowe isih dadi begal, nalikane Yayi Kresna isih dadi kecu, brandal lan sak panunggalane biyen, kowe tau nyilih pusakanipun Kakang nembung bakal nyilih wujude Kyai Nenggala. Kinarya mateni Ratu Angkara Murka saka negara Dwarawati Purwa kang ajejuluk Prabu Menari Singa. Ning sak ngertiku kowe iki biyen iki dadi maling iki Kresna. Tempahan ora tak silihi pusaka Nenggala nang malih tak unek-unekke. Paribasan tak unek-unekke nganti entek amek kurang golek. Nganti Yayi Narayana kawektu tembunge sumpah Koko Prabu menawi boten dipun ampili wujudipun Kyai Nenggala mbok inggih sampun. Mbok inggih sampun nanging paduka sampun ngantos ngunek-ngunekaken dhateng kula. Kula niku ngampil wujudipun pusaka Kyai Nenggala lahir batin. Kinarya pados kamukten. Supados boten ngucik-ngucik kawibawanipun paduka Koko Prabu. Seksenana jagat saisine kula sakjeke urip kula mboten badhe sowan kang sarta ngambah negara Mandura. Wiwit kuwi Yayi Kresna ora gelem dolan omah Mandura. Koko Prabu piye Kresna? Wonten tetembungan kelemben-kelemben roti-roti. Biyen-biyen saiki ya saiki.
Sampun boten usah dipun rembak perkawis menika monggo sami wangsul kados wingi uni. Hayo to, hayo to. Lah sak banjure Kresna yen perkara umur isih tuwek Baladewa. Yen perkara umur isih tuwek Baladewa tinimbang Kresna. Nanging yen babakan kawruh, babakan ilmu apa meneh kasepuhan. Iki isih wegik Yayi Ndrawati mula ing ripalungguhan iki babakal ana babakan kang bakal tak suwunake pirsa marang Yayi Harimurti. Perkawis punapa to Duka Prabu kok ketingalipun sanget wigati. Rada maju lungguhmu. Pun Kakang bakal medhar sabda, bakal takon babakan si wigati marang Yayi Kresna. Dening utamaning nata berbudi palaksana lire berbudi mangkono ngene Kresna jare para sarjana ingkang sujaning budi pangimpen kuwi ana perang-perangane nuwun inggih. Pangimpen menika wonten perangan-peranganipun. Cacahe ana pira? Wonten sekawan. Pangimpen wong ngimpi menika dipun perang dados sekawan. Ana papat lakar kados mekaten. Apa wae Kresna? Nuwun inggih pangimpen ingkang angka setunggal sinebat Kacakrabawa. Ingkang angka kalih Kasudarsana, ingkang angka 3 Kawasita lan ingkang pungkasan angka sekawan nuwun inggih Kadaradasih. Kacakrabawa, Kasudarsana, Kawasita, Kadaradasih lakar kasinggihan Duka Prabu. Piye jlentrehe piye Kresna? Jlentrehna babar pisan nuwun inggih. Pangimpen Kacakrabawa. Kacakrabawa menika liripun gegambaran utawi pengangen-angen. Dene angka kalih pangimpen sinebut Kasudarsana. Maknanipun Kasudarsana menika conto utawi patuladan. Lah pangimpen ingkang angka 3 sinebat Kawasita. Apa to werdine Kawasita? Kawasita nuwun inggih punika wangsit utawi gaiping pangeran. Lah dungkap ingkang pungkasan Duka Prabu pangimpen ingkang pungkasan sinebat Kadaradasih. Kadaradasih menika maknanipun isuk ngimpi, sore kelakon, awan ngimpi, bengi kelakon. Ngono Kresna. Nuwun inggih kados mekaten Duka Prabu. Lah yen wong ngimpi kuwi apa ana perangan wanci-wancine? Nuwun inggih wonten. Piye jlentrehe piye Kresna? Mekaten Duka Prabu. Wong pangimpen, wong nandhang ngimpi, wong nglakoni ngimpi. Wonten ing saklebeting tilem menika nuwun inggih wonten wanci-wancinipun. Nuwun inggih punika kapérang wonten 3, setunggal Titiyani, angka kalih Gandayani lan ingkang pungkasan angka 3 Puspatajem. Jlentrehe lan maknane piye Kresna? Angka sepisan. Angka sepisan pangimpen Titiyani punika pangimpen wanci sore, ngimpi wayah sore. Saking awake kekeselen satemah turu sore, wekasan nglambrang ora genah jelunturunge. Punika ngimpi ingkang boten wonten suraosipun, ngimpi sing ora ana maknane. Ngono Kresna. Nuwun inggih. Pangimpen angka 2, ngimpi angka kalih nuwun inggih punika sinebat Gandayani. Pangimpen Gandayani punika pangimpen wanci dalu. Udakara jam 12 minggahipun jam 2. Punika inggih boten wonten tegesipun. Sing pungkasan jenenge apa mau Kresna? Puspatajem. Puspatajem menika pangimpen ing wanci jam 3 ngantos gagat enjing. Punika pangimpen ingkang sok numusi
wancinipun wayah esuk marengi jago kluruk. Nyuwun sewu, Koko Prabu kula saged anggagapi bilih paduka Koko Prabu Baladewa nuwun inggih nembe ngimpi utawi nembe nyupena. Sumangga kababaro paduka Koko Prabu Balarama bibar ngimpi napa paduka Kakang Baladewa bibar nyupena menapa. Han samara pamoring suksma sinuksmaya winaya ing ngasepi sinimpen teleng ing kalbu bambukaning warana ngene yayi Tri Ari Kawuri utawa telung dina kepungkur pun Kakang Mandura ngimpi rumangsaku Kanjeng Rama Prabu Basudewa Suwargi kang wis jinempana angin sinandhi ing awiyat kang wis murut marang Kasedan Jati. Kanjeng Rama Prabu Basudewa kang wis murut aning Kasedan Jati teka aning ngimpiku Kresna. Kanjeng Rama Prabu Basudewa Suwargi. Iya. Lajeng kados pundi Koko Prabu? Ing alam pangimpen mau Rama Prabu Basudewa katone nedeng duh kita lan nedeng duka utawa nesu. Abang pasuryane mudeng aku ora paring pangandikan ora ketang mung sak klimah rong klimah. Wekasane klipat lunga. Temahan aku kaget Kresna. Nganti aku tangi bareng aku tangi barengi jago kluruk. Kamangka lehmu kandha mau pangimpen yen wanci esuk kena diarani pangimpen puspa tajem. Janjane iki kleruku ki apa to Kresna? Luputku kuwi apa? Kok semune panjenengane duka utawa nesu marang pun Kakang? Klerune Baladewa ki apa marang Kanjeng Rama Prabu Basudewa Suwargi? Klerune Baladewa marang bapakku ya bapakmu Suwargi Prabu Basudewa ki apa? Kandha Kresna yen ana lupute Baladewa enggal-enggal dumuken Kresna. Sino karto mretar tamtuning utama titi tetep dadi pangubaning wadya tentreming ati. Duh Koko Prabu kaparenga matur bilih keng rayi nuwun inggih nyupena utawi ngimpi tanpa beda ingkang dipun supena Koko Prabu Baladewa. Alah dalah. Dadi Yayi Kresna iki ya ngimpi padha karo apa sing tak impekke lakare kados mekaten jagat dewa Bathara Jagat Pramudita. Lah banjur iki pratandha apa Yayi? Apa dosa lan keluputane panjenenganing sun lan jeneng sira Yayi marang Rama Prabu Basudewa kang wis nyuwarga? Koko Prabu mugi kawuningan tiyang ingkang sampun nyuwargi menika pedhot sedaya amal kebecikanipun kula ambali. Tiyang ingkang sampun seda menika pedhot amal kesaenanipun. Kejawi namung tigang perkawis tunggal. Nuwun inggih punika amal jariyah, angka kalih ilmu ingkang manfaat, angka 3 dongane anak lanang sing soleh. Mbok menawi Gusti ingkang murbeng dumadi paring pralampita utawi paring wangsit
lumantar pangimpen kala wau. Kinen tansah paring donga dumateng tiyang sepah ingkang sampun nyuwargi. Lah banjur iki prayogane piye Kresna? Koko Prabu, miturut wangsit ingkang kula tampi, sekedhap malih Jawata badhe ngandhapaken kanugrahan. Wujudipun kanugrahan kala wau ingkang winastan wahyu purba sejati. Wahyuning panitisan ingkang badhe tumurun wonten ing Astana Gadamadana. Lho, kamangka Astana Gadamadana mono papan pesareane para leluhur Mandura kalebu Rama Prabu Basudewa. Lakar kasinggihan. Mila saking menika Duh Koko Prabu, bibar pasewakan sumangga Koko Prabu Baladewa badhe kula kanthi tetugur wonten ing Astana Gadamadana ndongake marang para leluhur Mandura ingkang sampun sumare. Kalebet Rama Prabu Basudewa sisan damel mbok menawi Gusti ngeparengaken wujudipun wahyu purba sejati, wahyuning panitisan saged cumandhak wonten kula kaliyan paduka Koko Prabu Baladewa. Iya, aku mathuk Kresna, aku sarujuk. Lagi cawawan sabda Horegang sumewa gegering pasewahan lagi cawawan sabda Horegang sumewa gegering pasewakan ketungka prabdaning Nalendra hanyar katon gawe jingak ingkang sami mulat. Leng-lenging driya mangun kong kanduhan ngrimeng Rena tanpa damen yen pantulusa mengko sanjang utama Palugon laguning lekas Lukita linuding kidung Kadung kadereng hama-hama Hanjra kang puspita harum kasiliring samirana mrik sekar kadung
ngas gandanyo ing maweh rarasraning driya Hamid pasang Kalimantabik bisa menan kula sinabeta ing iloduni dumawaing tawang tawang sinuwun kula ingkang sowan iya Sang Prabu ora teges Kresna angkuh nanging nembe wae weruh mula panjenengan ingsun mitambuh sapa Nalindra kang nembe rawuh sudi amastani sinuwun kula wingking saking negari Pasir Gumelar dene jejuluk kula nuwun inggih Prabu Lingga Sugarda. Iya Sang Prabu. Lah banjur praptane Prabu Lingga Sugarda mapan ana ing negara Dwaramati. Makaten punapa leres paduka ingkang jejuluk Prabu Kresna sing mbrebeki jagat kondange Ratu Titis Wisnu. Iya pancen bener. Alah. Nyuwun sewu, nyuwun sewu, nyuwun sewu. Jenengan rak gadah adik wedok lho. Piye? Jenengan lak gadah adik wedok lho. Iya. Lah mila niku. Kathah tiyang estri kang gandrung kalian kula pun Prabu Lingga Sugarda. Nanging ngantos sakniki dereng wonten ingkang saged lumebet wonten ati kula kejawi namung adik paduka nuwun inggih pun Bratajaya utawi Lara Ireng. Cekak cukupe geraya-raya prapta kula saking negari Pasir Gumelar ngantos dumugi wonten ing negari Dwarawati boten wonten sanes lamung badhe ngebun-ngebun esuk ngudan-ngudan sore ndodhok korine nginang jambe lan suruwe nglamar dhateng rayi paduka pun Dewi Bratajaya utawi Lara Ireng kala wau. Pripun? Panglamar kula dipun tampa napa dipun tampik? Panglamar kula wit kula niku ratu gagah pideksa, bondo kula mayuta-yuta, ibarat ditawu kaya banyu mboten badhe telas pitung turunan. Adik paduka Bratajaya menawi sida rabi kalian kula mboten badhe tumiba wonten ing barang juri nanging bakal tumiba wonten ing kasur babut. Dadi prameswari disunggi-sunggi Hanyakrawati hambau denda disembah-sembah wong sak praja. Pripun adik sampean upama dadi bojo kula cocok napa mboten? Astagfirullahaladzim. Innallaha ma'asabirin wong sabar kekasih Gusti. Pripun? Jenengan mesti wedi nolak lamaran kula mesti wedi, nggih ta? Mergi kula mriki mboten ijen. Kula mbeta saking wadyabala ingkang jangkep sagamanipun. Sepisan paduka nampa panglamar kula napa mboten menawi paduka nampik utawi nolak panglamaripun Prabu Lingga Sugarda, nyuwun sewu. Kula mboten ngeden-ngedeni lho niki. Kula mboten ngeden-ngedeni. Wadyabala Pasir Gumelar pun samapta ing gati sawega ing diri ngrencak wong-wong Dwarawati. Dwarawati dadekke Karang Abang. Suwe-suwe kok ora kuat kupingku ngrungokke bangsat elek. Rodha montabler kinatap duka yayasine pitut sepang mawinga wengis
Kumecot madoning latinetra andit ngundar andir. Desmalane urat leketing jagat gelak-gelai bumi panus meni jajelan sukerdaning bawana. Drayali binantang. Dwarawati sing maune adem ayem lan tentrem kahanane bareng katekan kowe dadi goreh rongeh. Sampeyan kuwi sapa? Sampeyan kuwi sapa? Pethuk pisan kowe wis mentelengi aku. Durung tau ngerti, durung tau tepung karo aku, durung tau tepung. Yakin lagi pisan iki aku ketemu. Jerengen gobokmu lekno mripatmu Nata Mandura Prabu Baladewa Yaka Krasana Karsana Kusuma Walikita. Prabu sapa? Baladewa. Oh, tak kira nek Baladewa. Baladewa to. Sampeyan semune kok ora trima yen aku nglamar si Bratajaya. Sampeyan ki apane Bratajaya? Sampeyan kuwi apane Lara Ireng? Aku dulure tuwa si Bratajaya ya Lara Ireng. Mara gage rungokno cangkemmu, rungokno cangkemmu. Ketimbang adiku Bratajaya, timbang adiku Lara Ireng sida mbok rabi, luwung adiku tak pakakne kirik, ngerti ora kowe? Weh, aji kirike timbang aku. Keparat kowe nantang karo Lingga Sugarda lho wani karo Baladewa wani karo Baladewa wani karo Baladewa entek wedine kari wanine wis gembleng tekadku bakal nglamar sekali Kedaton Negara Dwarawati si Bratajaya ya si Lara Ireng. Sapa wae sing dadi pepalang musuhe Lingga Sugarda rawe rantas malang tak putung bajingan nantang Baladewa. Atangmu padha waranan dena becik besok amendemo baris kang prariyit ngaya swarom tawenging Dwarawati tekane bondo bareng lawan tekaning coba Samba Setyaki manungsa angger arep mundhak derajat lan pangkate mesti cepak cobane manungsa kok arep tambah derajate manungsa kok arep tambah pangkate mesti bakale akeh cobane akeh godane kuwi kabeh arepa guru arepa pedagang arepa petani yen arep munggah derajat kang sarta pangkate mesti godane saya akeh cobane ya saya akeh padha wae dalang ya ngono. Dalang kok arep laris, dalang kok arep mundhak regane larang, wi godhaane akeh. Mula prayoga lan eling kelawan kawaspadan ya Samba. Sak mengko tekane Prabu Lingga Sugarda saka Praja Pasir Gumelar mujudake pacoban kang bakal hanempuh ana ing negara Dwarawati. Nuni nggih ngestakaken dawuh Rama Diwaji, Samba bubar Madyabala kang gantung sibuh panjenenganing Sun Arsa kundur Hanggedaton. Setyaki aja wedi kangelan kirapna Madyabala mbok menawa iki mengko ana moganing lakon ngestakaken dawuh Doko Prabu Hamid Madal Pasilan. Gantanya sekar kehadung
Yo bebudalan prajurit Dwarawati campur kalian prajurit negari Mandura nandingi prajuritipun Prabu Lingga Sugarda kumrekang bala lumares budhaling prawadya Bye.
tanpa waton